Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Az-Zumar utawi surat Zumar iku makiyatun bangsa Mekah telurune. Illa qul ya ibadi alladzina asrafu ala anfusihim al-ayata. Angin ayat qul ya ibadi saterusé. Ayat tersebut ayat qul ya ibadi iku madaniyatun bangsa Madinah telurune. Waya tali surat Zumar iku sakhamsun lima wa sab'una lan 70 apane ayatan-ayate. Jadi ini diwastani surat Zumar. Zumar itu maknanya pandan. Kranten teng surat iki disebutne kata-kata Zumar. Sikol ladina kafaru ila jahannama zumar wa sikol ladina taqaw rabbahum ila jannati zumar. Jadi ayat karim itu kan teng surat Zumar sehingga diwastani surat Zumar. Bahkan wonten hadis indahune kanan Nabiul layanamu hatta yaqra'a Az-Zumar wa Bani Israil. Kanjeng Nabi boten kersa sare saderenge maos surat Zumar lan surat Bani Israil. Jadi surat ini termasuk istimewa kagem Kanjeng Nabi. Sehingga boten kersa sare nek dereng maos surat iki. Salintune ayat kul ya ibadi. Karena ayat iki temurune teng Madinah. Lah ayat iki diturunke kangge kangge menjelaskan tentang Wahsy. Wahsy iki yang kafir sing nacing mejahi pamane Kanjeng Nabi Hamzah. Di Hamzah itu saya percaya namanya Wahsy. Bahkan mayat Hamzah itu dimutilasi, tidak diledek lagi Hamzah Wahsy saking bencine. Bahkan Wahsy ini benci banget dengan Kanjeng Nabi. Tetapi sak benci-bencine Wahsy boten saged melawan hidayah. Jadi Wahsy iki pikantuk hidayah masuk Islam ke Madinah. Sehingga ketika sampun masuk Islam, tiyang sing pada waktu kafir sangat dibenci dhateng Wahsy niku justru berbalik. Kanjeng Nabi termasuk tiyang sing paling didemeni, paling disenengi bagi Wahsy. Saksamane mlebu Islam. Jadi Gusti Allah niku lek nyukani contoh dateng
kita kedadosan sing sangat luar biasa. Jadi ku cermin teng wahsi iki sifat sing luar biasa sing ditampilne nalika kufure bencine ning wong Kanjeng Nabi lan termasuk keluargane sing Islam iku pun pol-polan. Lho teng mriku Gusti Allah malah dadene hidayahe teng piyambak. Jadi wong sing paling benci teng Kanjeng Nabi justru duwe hidayah karo Gusti Allah. Tur niku kangge nampilne akhlake Kanjeng Nabi teng umat. Sekalipun Kanjeng Nabi nalika sik kahire waksi niku paling dibenci kali waksi. Lan Kanjeng Nabi nggih pirsa. Begitu masuk Islam berbalik sifatnya. Kanjeng Nabi nggih boten duwe rasa seketik pun gak seneng teng waksi boten. Dadi akhlak Kanjeng Nabi sing paling luhur nggih ngoten niku diantarane. Dadi sekalipun nate dibenci pol-polan kali waksi, begitu masuk Islam nggih seneng Nabi kali waksi, senenge nggih krana ya akhul muslim. Dadi wong Islam kan kal jasadil wahid kal bunyan. Dadi yo ketika dadi wong apik yo disenengi. Masih yo ten iki duwe cacat nate mejahi pamane. Tentu dan mriku lek ukurane wong biasa kaya sulit bersikap bertolak belakang nalika nate duwe kebencian sing luar biasa berbalik dadi seneng niku paling sulit bagi rata-rata manusia. Lan iku dicontohne Kanjeng Nabi dhateng umat supaya umat nggih nerok. Kadang kita niki padha-padha Islami, padha-padha duwe imani, masalah kecil mawon didadekne gede. Sehingga ketika niku cek ganjel ya mboten purun akal. Sekalipun mungkin sak kelompok yasinan ternyata duwe unek-unek gak enak ya kok berkak salaman. Dan itu mboten dicontohne mboten niku. Lane lek sing ora dicontohne Kanjeng Nabi mboten ya aja ditelokno dadi lakon. Wong urusan cilik mawon Kanjeng Nabi sing urusan gedhe niku mawon Kanjeng Nabi saged nyelami, saged ngelalekne krana apik, krana wong dadi apik. Nah kita niki padha-padha apike, artine padha-padha duwe imane. Masalah cilik dadi gedhe sehingga gak akur. Kadang ya nek sampai meninggal dunia mboten akur. Jadi nggih kudune mboten. Ya seberat apapun nek terniku urusan nafsu niku ya kudu dihindari. Jadi sedaya sing kaitane kali pegel, kali dendam niku kan nafsu sing maju. Nah itu kudu dihindari. Jadi cermine Kanjeng Nabi nggih kita terokne, jadi terokne sing gampang-gampang mawon. Sing mungkin berat ya diterokne sekalipun itu berat menggah nafsune, tapi nek kita saged nyolehne, kita nuruti datang suara hati nggih mboten barang abot. Abot itu karena kita tasik dikuasai nafsu kita. Sehingga kaya-kaya iki abot. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Tanzilul kitabi utawi temurune kitab Quran. Tanzilul kitabi temurune kitab Quran Quran itu tegese Quran. Lafaz tanzil iku mubtada'un dadi mubtada. Iku minallahi saking Gusti Allah. Lafaz minallah khabaru iku dadi khabare mubtada. Al-Azizi kang mulya bimul kiye dalam kerakone Allah. Al-Hakimi kang bijaksana fi sun'ihi ing dalam kegaweane Allah.
Temriki permulaane surat Zumar dawake tanzilul kitab minallah. Jadi diturunke nurunke Al-Qur'an iku saka Allah. Temurune Al-Qur'an niku saking Allah. Nah iki dawuh iki kangge jawab atau kangge menolak kangge wong musyrik sing temriku nuduh dhateng Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi niki yu'allimuhul basar. Jadi sing didik, sing mulang Muhammad iku menungso. Niku nalika Kanjeng Nabi nyampeni ayat-ayat Quran anggapane wong kafir, wong musyrik niku nuduh bilih Kanjeng Nabi iso ngucapne ayat-ayat Quran niku enek sing marahi. Nggih padha menungsane niku ucapane wong kafir. Utawa menganggap bahwa Nabi Muhammad itu edan. Jadi tamriku ngucap Nabi jinnah. Muhammad itu edan. Karena napa nggih apa sing diucapake lewat ayat Quran itu kan kata sing menggah wong musyrik niku gak ditampa. Sehingga dianggap Kanjeng Nabi itu ngomel edan. Lajeng Gusti Allah nurunake ayat tanzilul kitab minallah. Jadi temurune Quran iku saka ngersane Gusti Allah, ora saka liyane, ora saka manungsa. Jadi murni saka Gusti Allah. Inna anzalna al-azizi al-hakim. Inna anzalna ilaika. Inna anzalna ilaika al-kitaba bil haqq. Inna sunna Allah iku anzalna nurunake ingsun. Ilaika marang sira ya Muhammad he Muhammad al-kitaba ing kitab Quran bil haqqi sebab temen. Makna bilkan boleh bisa babi. Mutaan itu nidukan gumantung bi anzala telan dapat anzala. Di anzala telan dapat anzala. Fa'budillah mukhlishan lahuddin. Fa'bud mongko nyembah sira Allah Gusti Allah mukhlishan kalih wong kang ikhlasake atau wong kang ikhlas. Mukhlishan kali ukang ikhlas kal murnekne lahum maring Gusti Allah adina ing ibadah. Dimurnekne dibersihne minasirki saking sirik. Wahidan tegese kanne kotake siji lahum maring Gusti Allah. Ala lillahi dinul khalis. Ala eling lillahi iku ketuwe Allah adinu utai agama utai ibadah al-khalisu kang murni la yastahiqu kang ora haki ing adin sapa ghairuhu ya Gusti Allah. Lajeng Gusti Allah lebih jelasnya tentang temurune Quran. Dengan berwakan tamsil kita minallah. Bahkan enten penjelasan tempundi kitab itu diturunkan. Jadi dijelaskan mana inna anzalna ilaika kata bil haqq. Di saat ini sunurunke kitab Quran marang sliramu sebab hak kelawan hak. Niki bentuk tasyrik, bentuk mulyane perkawis sing diturunke Allah dhateng Kanjeng Nabi bahwa napa sing diturunke niku saking ngarsane Gusti Allah. Lajeng kandungan Al-Qur'an secara umum niku napa? Kandungane Al-Qur'an secara umum fa'budillah mukhlishan. Intine
Quran itu diturunke dhateng Kanjeng Nabi supaya di tabletne diaturne teng umate teng jerone enten seruan ubudullah. Dadi padha nyembah ing Allah kalih murni kalih ikhlasne lek ibadah marang Allah. Dadi murnine ngibadahi teng Gusti Allah disepekne saking sirik, boten menyekutukan Allah kelawan lintune. Jadi nekatkan bahwa Allah mau setunggal. Lah niki penting kangge napa niku kawulane Allah tentang mukhlisoladdin. Karena ternyata kathah perbuatan saking menungso niki sing secara batin tasik nyekutokne dhateng Allah perkawis itu kok Gusti Allah umpamane wong dagang teng niku jek lebih pentingnya tentang urusan batine. Artinya batin itu saged ndadekne kita kaya dengan batin itu kita saged urip. Kaya dengan batin itu kita saged mengatasi segala masalah. Sehingga kita supe dateng sinten sing ndadekne batin. Jadi salah lek ngucap padane kita diobati dokter, lajeng kita diparingi saged waras lantaran obati dokter ini. Lah kesuwune terima kasih ten dokter itu kadang melalaikan sing duwe dokter pangeran. Tentulah secara sirri kaya kita lebih yakin datang dokternya, betul lebih yakin datang pangeran dokter. Hal-hal sing ngoten itu namine sirik khafi, sirik sing lembut, sing kita kurang waspada. Bila kita badhe ngomongnya kesuwun, terima kasih sinten kemawon pertama sing medal saking lisan kita syukur dhateng pangeran. Baru mangke ten menungso sing dadane kita selamat, ten menungso sing dadane kita waras, ten menungso sing dadane kita diselametne saka kehadiran. Tetapi cara ucapnya kudu bener nih supaya kita biasa. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged terbebas saking kemiskinan umpamane. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged waras saking penyakit kula sing pun bertahun-tahun kula rasake. Nah, ngoten-ngoten niku kudu teliti. Jadi ucapan sekalipun mungkin kita sadar bahwa sakjane ya tujuanku kesuwun ning Gusti Allah. Tetapi ucapan ini udah disertakan supaya kita ben tergolong wong sing betul-betul mukhlisoladdin. Kadang-kadang wis ditatani wali mawon, ditatani wali mawon itu sik diprotes. Nalika Ibnu Arabi nate ngucapake Allah fi jaybi, pangeranku ning saku. Lho niku protes wali-wali kathah. Krana ucapane ngoten niku. Lan kathah wali-wali sing ucapane niku bertentangan karo syariat. Tetapi karena wali tentu duwe cara piyambak utawi lesane kadang-kadang gak nyambung karo atine.
Utawa kata-katane niku memang bener, tapi butuh pemahaman sing jelas. Sing pun tingkatane wali mawon nek ucapane niku kaya bertentangan karo syariat nggih ditentang. Mila zaman rumiyin teng Jawa niki saya sing dikenal itu mengajarkan nika apa jenenge. Jadi nanggap ya Allah ku ya aku, aku ya Allah kan. Atau niku termasuk. Niku diadili oleh para wali. Karena itu membahayakan masyarakat umum. Nah, sekalipun prosesnya napa niku lek eksekusi Siti Jenar itu koyoke luar biasa. Jadi diriwayatnya awal Siti Jenar itu diadu kali keris sing duwe keris ampun itu kaya antara wesi kali wesi unine berarti munting kaya wesi kali wesi terus metu getih putih lan niku lek wong biasa tentu niku nggih dadekne itu wong bener tenan karena dalam proses tandingi mawon hal sing luar biasa itu saged dipirsani masyarakat karena lek eksekusi nanti terhadapane masyarakat bahkan buat saged pecah saged dipecah karena dituduhi dhewe kalian sing bersangkutan. Nah niku termasuk wong keblinger ta mboten kita nggih mboten saged mastani. Riyen nate zaman wali-wali agung riyen namine Al-Hallaj niku nggih sami. Prosesnya kados mirip kados itu Jenar. Tetapi sebagian ulama tasik kata sing mastani Al-Hallaj niku nggih waliullah. Semarang riyen nate diadili dihukum mati kali para wali. Nah, kelasnya kan yo kelas dulu. Jadi yo kita boten saged mastani kusuk tawane neraka swarga kita boten bisa. Sekalipun itu bisa ngadili para wali. Jadi nilai penting ucapan sing berdasar tulisan kita itu penting disusun sedemikian rupa sehingga supaya boten dadekne ucapan sing sibeh sing mirip sinek mirip boten. Itu kudu hati-hati. Nah, kita wong biasa ya ditata sing apik supaya boten dadekne pemangke sing tepat. Mari kita wong biasa. Jadi belajar ucapan sing itu dipasi. Jadi istilah kesuwun niku ucapan terima kasih itu sing paling pertama disebutnya itu pangeran. Ya Allah matur nuwun kula dengan warasake lantaran si dokter. Dan itu langsung saya. Cuma kadang-kadang wong kadung seneng itu banget, seneng banget. Soalnya ada lari ucape orang-orang kesuwun jenengan pun kan biasa kesuwun dengan pun sampai pulau waras. Jadi secara ucapan kurang pas, tetapi menangani wong biasa macam itu bukan sadar. Kotayo gak ngerti lagi kurang pas. Jelas saat ini kita itu menyadari hal-hal yang itu kurang pas, kita pas. Jadi jadi lebih saya. Kenapa dituntut kita ibadah kudu mukhlis sholawati, kudu ikhlas ini? Karena memang agama itu murni saking Allah, lan boten sing lebih berharga ke hati agama saat itu Gusti. Mulane nek ana wong gawe agama dhewe ya berarti niku senes agama.
agama kuwo gandane Allah. Jadi buat nanti agama sing dianggap hak saat itu nih agama saking Allah. Karena la yastahiqu ghairu. Banyak sih berhak ngakoni tentang agama tertentu gitu. Sedaya itu adil al-khalis murni saking Gusti Allah, boten saking itu. Waladina ittakhadhu min dunihi awliya mana kudu illa biqarribuna zulma. Waladina tewa kabeh ittakhadhu kapadha ngalap sapa ladina min dunihi saking liyane Gusti Allah al-asnama ngalap al-asnama ing pira-pira patung di alam aulia ing pira-pira kekasih wali pira-pira kekasih wa utawi alalina iku kufar Makkah pira-pira wong kafir tanah Makkah kalau ucap sapa alalina mana kudu ora nyembah ingsun ing asnam mana kudu ora nyembah ingsun ing asnam illa liqarribuna amin krana markake apa asnam ing kita ta ing ingsun ila Allah maring Gusti Allah zulfa kelawan markake temenan kurba tegese kelawan markake temen masdarun yaitu masdar di makna takriban lan kanggo maknane takriban. Dadi wong-wong kafir Makkah sing padha ngarep patung saliyane Allah di alam dadi kekasih, dadi sesembahan, dadi kekasih kuat. Lajeng napa sing diucapne wong kafir tentang patung-patung ini? Mana kudu illa liqarribuna ila wajib. Jadi kita wong kafir iki nyembah patung ora ana tujuane mung krana nyedekne kita Allah. Jadi sarana patung-patung sing tak sembah iku minangka sarana kita kangge nyedekne ning pangeran. Secara kaya bener. Lha niku lagi dipadani kalih wong Islam. Wong Islam nek salat madhep ning Ka'bah. Bukan berarti salat ning Ka'bah, tetapi Ka'bah niku minangka wasilah kangge nuju teng pangeran. Padha karo aku wong kafir iki padha. Jadi patung itu minangka wasilah kangge nuju teng pangeran Allah. Nah cuma krono niku senes tuntunan sing disampaine Allah teng Kanjeng Nabi senes niku. Dadi nggih sekalipun niku dikiasne teng niku nggih mboten saged sampe. Mboten padha. Wong kafir itu nek ditakoki, sapa sing dadekne sampeyan kafir? Sapa sing dadekne langit lan bumi? Pasti jawabane sami kaliyan itu, Allah. Pangeran Allah. Aja ditakoki, lah sampeyan kok padha nyembah patung? Ya patung iki minangka sarana apa? Sarana tok kangge mendekatkan kita ke Allah lewat nyembah patung. Iku wong kafir. Nah, tetapi agama ini kan enten syariat. Agama ini enten syariat, enten tuntunan. Nah, tuntunan itu sing ngersane sing nyukani di pangeran Allah. Nah, di antara tuntunan ini caranya kita nyembah ke pangeran itu lewat kita madhep ke kiblat di Ka'bah. Niku tuntunan. Jadi boten nyembah patung. Sehingga sekalipun itu didamel perbandingan karo kafir, tetapi krana niku
nggih tuntunan sing Allah kersani lewat cara niku. Lan Gusti Allah mboten nyukani tuntunan lewat cara nyembah patung. Mongko nyembah patung wong kafir minangka sarana kangge dekatkan diri teng pangeran iku nggih mboten leres. Jadi bagi wong kafir patung-patung itu ternyata bukan sekedar kangge wasilah, bahkan anggapane patung-patung itu saged nyapaati lah iki lek. Jadi bukan sekedar kangge marep ning pangeran tok, tapi patung-patung itu bagi wong kafir sok teng akhirate saged nulungi dateng wong-wong kafir teng ngarsane Gusti Allah. Dan itu pun beda kali syariat agama Islam. Cinta itu proses ibadah kiblate teng Ka'bah. Tetapi untuk urusan syafaat niku utusane sing nyafaati. Senes sing didadekne wasilah kangge takarrub utawa sing dadi kiblat niku Ka'bah. Itu barang mati, sapi kali patung itu barang mati. Teng itu boten saged nyapaati. Mila benjing teng akhirat nggih diwelehne kali pangeran. Ki patung-patung sing kok sembah nalika teng donya saiki jalukan tuntutan iso nulungi sampean kabeh ora. Dadi sing nyembah lan disembah bakal diubahne neraka kabeh. Terus temen itu karya Gusti Allah diolehne wong-wong kafir sing temen itu nyembah patung sing calone teng akhirat bakal seluruh dheweke saking haul qiyamah. Ternyata boten saged dibuktekne.